Ning kuping. Ning jero. Oh ning jerone. Kowe ngerti apa kok cukul ning kuping? Gak ngerti. Tak dudu ya. Awakmu iki lek dikandhani iki brengkelan, dikandhani wong sing lebih tuwek. Kaya mbakmu, kaya anu. Iku mau ngalahno. Dadi nang kono kuwi Gusti Allah nyokulno ning kupinge. Krana ora bener. Lek bener ya ora. Dikandhani ora kenek dijarno. Ya Gusti Allah sing kei. Akhire nek salah kedaden iki tau ana ngene iki. Mborok diarep kopoken terus. Ora kopoken. Ndlewer. Nah, iku kok terus kenek anune uteke sing diarani radang selaput otak. Nah, nang kono. Dadi engko lek nang rumah sakit THT ya operasi jalure. Niki nang rumah sakit apa diope ning kene? Nang rumah sakit nang THT dioperasi kupinge. Ning kene ya negur sabar, marene tak ilangi rasa larane. Gusti Allah ngilangi. Ngono ku cedhut-cedhut ta enggak? Nggih. Cedhut-cedhut. Ngono dikandhani mbakne, kandhani sapa aja ngeyel ae. Mosok gak ro. Ya aku jane ro meneng ae. Wong ki lek wis atene sugih, godhone iku ana. Engko lek kowe iki ngikuti ning anune bapakmu, buyar kowe. Malane kupinge iku kena ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tumor-tumor udun-udun cara wong Jawa, udun-udun semat sing ning kuping. Jinak sing lara ilang larane. Sing dikandhani wong tuwek mbak IP ngandhani kabeh ora dirungokno ilang. Cedhut-cedhut apa ora? Ngene kok pertama-tama Cedhut-cedhut. Saiki cedhut-cedhut apa ora? Ngurangi. Mangane jok mie oleh. Nggih.